Apa sayembaramu tak tukune? Iso kowe nggawa mendut bali omah. Yo nanging kudu nampani pusakaku Guntur Geni. Wakean. Kene omongan pecenteng kok kowe pas jawabanmu. Ah. Oke. Mula kanthi kuwi, yo nek pancen kowe jek kepengin, gowo balik mendut, yo sapa wae? Wae sapa? Sing panunen lan sing kadan. Omeni kom bandrin. Kiki ape apa kok malah tawa-tawa obat? Aku nganake sayembara. Sayembara mawa sing iso nampani pusaka ku Guntur Geni. Ora lanang, ora wedok. Aku ngaku kalah bakal tak wenehi mendut. Yen pancen penjalukanmu kaya mengkono. Enggal-enggal tamak noning, wah rambutku tak coplok ya layar. Metangene. Ayo, dak metu. Satrio Gok. Kok Satrio Gok? Iya, cakel kowe. Ayo, cepet. Saiki wongmu. Wis tarik kowe. Nanti subuh ya ora popo, nanti sesuk ya ora popo, sing penting saiki. Wani nampani saiki kowe? Wani! Ayo! Tampani Guntur Geni. Ya. Ya. Apakah maksimu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono loh, Mas.
Ya are semangat ya nek dijawab lho. Wong semene ora ana sing jawab lak dibaten tok ngono kuwi ngenes rasane. Nek dijawab lak ya seneng ngoten nggih. Alhamdulillah. Yang sampun ngrenggani ngantos dalu punika matur suwun nggih. Bapak Ibu tamu undangan ning rawuh dalemipun Pak Pri. Pak Pri apa Pak No? Pak Priyono. Priyono. So, Pak Pri. Bani nggih. Nggih. Ah, kanthi acara wali matul urus pernikahan. Pernikahan Mas Nganten juga Mbak Nganten. Nggih. Doane ya ya begitu-begitu saja. Sing sae-sae mawon. Sing sae mawon. Mugi dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gak lebih kantuk momongan. Amin. Semoga langgeng sampai maut memisahkan. Amin. Adem ayem. Sak keluarganya Pak Pri muga-muga pinaringan seger waras rezeki lancar. Warung kerange muga-muga laris manis. Berkah selalu jaya selalu. Amin. Rame terus. Rame terus. Iya, alhamdulillah ngepasi sing ditimbali Wahyu Manggolo. Wahyu Manggolo blenger kerang iki mesti mau. Bos kerang sing nanggap lho, Rok. Oh, iya, aku blenger. Kok kene? Tumbas. senengane kok neko-neko to. Iya. Guyon aku tenan. Piye to? Niki Wahyu Manggolo ditimbali kanggo ngliper sedaya tamu undangan. Nggih. Kita anggota baru sedaya masyarakat Kaliampuh dan sekitarnya. Juga dulur-dulur yang sama rawuh terima kasih. WML semuanya. Mas-masku, bapak-bapakku, simbah-simbahku yang saking Kudus juga. Nggih. Bosik Rupok, Pak Gun, Ayah Vera, pokoknya nanti. Nanti di absen ya. Iya, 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 iya. Dari Kudus juga semuanya. Yang lagi nonton sering bareng RHS Shooting juga bagus momen channel. Bagus momen channel. Selamat bergabung, selamat menikmati hiburan bareng Wahyu Manggolo. Ayo dihibur bareng lagu-lagu saya penak. Mau sore bahas dangdutan. Pon. Apa ini? Sabah. Sabah apa? Kembangan Melati Rinonce. Bang, leset tangkok sok. Ngono aku kok suwi ya. Nah ya aku dek lola kena apa. Jantin lah kau ya. Ya ya ya. Melati Rinonce ya. Dek kembang anten. Kayak sing digo bang anten. Naliko macak cuantik ngono kayak gini. Cuantik kan gue mati. Lampunya gue singgir Sunda poro gue. Aku. Dek lelap batokku. Ayo enggak ya. Melati Rinonce. Ya. Kang Mas, Pak De, Pak Deku, Mulyono, yang dari Gowu, Mama Rama, makasih ya Papa Rama, Dek Rama, buahnya. Mulyono, bestiku dari Margo Terus sendiri, Ferry Kuti. Ferry juga Mas Andre, Andre semuanya. Iya. Andre ana telu tekan. Ana telu iki mau. Pucak wangi, gabus. Ya. Sumangga. Sabar, ini mau ada bubuk kabel lho. Setengah siji lagi metu lho, Rom, bayangno. Siapa? Pak Kurin! Melati Rinonce. Jari kok baru di WA? Ya di WA. Ono PR lagu manis di dukungkot. Oke, oke, yuk. Sabar, sabar lagumu lho. Saya nyanyi Mbak Indah Kalola ya. Oh, orang tau nganggo.
pesen tak kabeh to, Dik, Dik. Tak kabeh. Sate. Aja dibareni lho ya. Enggak saru. Lah iya senengane. Iki pesanku. Hey, mawar kuning. Kang kudu sumandi. Sudah dikasih ada melatih rinyon C.
Mas Danang. Oke, Mas Danang kisinan dua senyanyi Mbak Ika nanti. Ya, bisa nih Mbak Ika. Dia mau saking bapak yang gantungan nggih. Sunane kayak biasa nih. Lali janjine to. Wis dina Minggu niku ta, Pak? Nggih, dina Minggu. Nggih. Wis kuwi tak gak nene. Tidur Pak Gun mang lho, Pak Gun mang anggone. Pak Gun. Pak Gun jenenge teng pundi, Pak? Pak Gunawan niku. Pak Gun. Menjenak lagunya pembuatan. Oh, diawe to. Nah, kan dan iso. Sesek, Dek. Nganu persiapna lagune Lali janjine. Lali janjine Mas Ari. Rohane nek sesuk dina Minggu ya. Saiki iya, kan, ya. Iya iki mang. Ki kliwat jam. Napa, Pak? Lintang Aswara, siap. Jos gandos kotos-kotos nganti bedos dari. Ya mas, Lali janjine mas. Saya nyanyi sapa iki kira-kira ya, penake ya. Mbah iso kabeh nek iki. Ya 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 ya, cus ya. Cus. Yo, Nojan, kok iso ya? Ayo, Jan, Jan, Jan. Jan-jan niku ini ngerti Oh.
wis apa. Sudem goyange sing tenanan jek adem. Ora usah kemar-kemar tak hukum kowe. Ayo. Ayo kowe kemar-kemar liyane semangat kowe kemar-kemar kowe kaboten sesuatu ngono kok iso. Iya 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 terus-terusan ayo. Janjani kowe ngendi? Atas Mas Udin, ya. Bedas gak? Ah, bahasa kerupuk, Dek. Bahasa kerupuk saya. Bahasa request kerupuk saya gue, Dek. So, idolanya ra budal kok, Dek. Kasunyatan, idolanya gak budal. Ikilah. Ikilah. Pokoknya gak sing mirip, Pak. Maksudnya dure, Dek. Kok aku kok isi mirip no karo mentek ya, Mas Loro. Kandel aku sidik, tontos. Maksudnya dure. Iya, wes sakarepan. Masa aku rada mirip lah mas, jajal sawang je mas. Oh iya beda toh. Iki piye kok ngancing. Gak ngono megal-megal kaya. Lan dia nek mlaku lah ya. Oh iya. Mentak. Iya bener, iso kembar ngono kok so. Duh. Bapaknya tamane dek. Lu kok bolang. Namanya aku semangat banget iki. Iya. Mas kisinan 2 sambil di program gak? Lho yo ah terus kowe bro nek wis tangi ndek panggurung melek lemesem kaya mbok. Innalillahi wis almarhum kok mau sebut terus. Dari Bapak Karso Wangun Rejo Sudo. Minta lagunya Tresno Wangun. Oh, iki saking Rembang. Nggih. Rembang Sudo niku nggih, Pak. Oh, dudu. Sudo Margo Reja. Wonten stasiun Blitar. Lho. Mbak Tresno Wangun. Oh, iya, ya Tresno Wangun mungkin nggih. Iya. Oke, okay, mohon kisian 2 Mei. Jadi Mas Danang ini yang nyanyi kamu ya. Oke. Okay. Izin aku. Apa-apa kok Rembang. Lah iki kisine yang Rembang-rembang aja. Oke. Okay. Mergane wong pati menyakiti ya, Mas. Bang iku selalu sayang. Oke. Atine sopo sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane langkae Mbak Nesik langkae. Ayo. Ya. Sopo Wasek. Hati ini so kuat.
nyapa ta cah cilik-cilik tapi gedhi. Cilik-cilik mentil. Nyapa ta? Nyapa ta cah cilik-cilik tapi gedhi iki. Ya, satu permintaan ada kisahan dua dari Mas Nana. Permintaannya spesial Mbak Mei yang nyanyi Mbak Ika sudah dipenuhi. Kurangan Dek Sore Mas. Oke, iya Dek Sore kan lagunya sudah diputer. Masih kurang Marem diputernya nang taman. Oke lah, Mang Sore Mas dangdutan no nggih. Ya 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 ya. Yuk ngintang dangdutan yo terus. Manggang dutane ketoprake lho. Iya, sing kira Mas aku ya. Yes, Lina Asmara. Terus sapa Mang Dek? Langsung nyatang bak. Terus orang gono. Ya wis telu til ya. Iya. Ya, soalnya lakon yang kemarin. Tak gun nembang ya mbak? Boten, pasrah, pasrah. Yuk nyanyi Indah Kalola, cantiknya Indonesia Seraya Merdeka satu untuk semua ya. Gak apa-apa. Kudunya yang beli nel ya. Beli, beli. Beli Edi. Yang